Wah, Mas Mamang. Wah, piye kabare? Alhamdulillah niki sepisan kula silaturahmi. Nyambung pas sederek. Iya, sing kedua Wonten perlu. oh arep konsultasi saja. Anjir, lah kula ngeterke niki. Kat Kolomben niku kan seringe ngoyak-ngoyak cewek. Oh iya. Mboten nate kecekel-kecekel. Lah pengene sakniki sing dioyak-oyak cewek ngoten lho Ki. Oh, dia pengen doyak-doyak cewek. Oh, gampang, gampang. Kuwi ana japa mantrane engko iso tak ajari. Sing penting syaratnya kudu dipenuhi sih. Siap ya? Siap Oh. Ki Ngoyo. Gelem ngakoni syaratnya? Gampang. Urun. Nah, colongen cawete bocah wedok kuwi wis tak jamin kowe bakal dioyak-oyak. Disenengi Ki. Seneng iki ta? Lho jarene njaluk dioyak-oyak. Selama cijine kuwi urung mbok balekke, kowe tetep dioyak-oyak terus. Niku mboten siji tok. Ya sebenarnya sak RT barang iki. Lha iki pernah apamu ta? Niki Pak kula kuwalon. Oh, anak yang berbakti kamu.